wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas shalihin. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa sallama tasliman katsira wa ma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratal kiram, Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Maksum rahimakumullah. Wonten beberapa pertanyaan ingkang berhubungan kalih kurban. Insyaallah poso tarwiyahe dina Rebu, poso Arafah dina Kamis, mengke jemuahe 10 Dzulhijjah. Kula panjenengan salat Idul Adha, lajeng beleh kurban ning koyoke keranten Idul Adha niku jemuah, maka Masjid Al-Maksum niku nek ngopeni kurban nggih teng lingkungan masjid, sehingga mungkin wektune mboten nyekapi akhire Setu. Nggih ngoten nggih. Nah, para bapak, para ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Penting kita aturaken sepindah nek wis salat, nek wis poso tarwiyah, poso Arafah, Idul Adha, sing kedah kita perhatosaken nggih menika maca takbir. Takbir niku Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ping 3. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Tulisannya hamdu. Jenengan maca walillahil hamd oleh. Walillahil hamdu ya oleh. Walillahil hamd ya oleh. Ning aja diwaca walillahil hamd dalilang utawa dawa walillahil hamd dawa dalilang. Pingo maknane wis beda, maknane rubah, boten sesuai kalih aturane. Sing kudune walillahi lan iku tetep kagungane Allah, alhamdulillah kabehane puji. Kudune ngono. Ning gara-gara nek maca kleru walillahil hamd, maknane malih beda. Walillahil hamd utawa cendhek maknane ya beda. Nah, maknane apa pun kula aturaken. Takbir niku sunah dipun waos sakbadane salat subuh dina Arafah. Jadi Kemis bar salat subuh niku wis oleh maca takbir.
ning aja nyang masjid nggih pujian tok ae. Pujian utawa bar salat. Engko ba oleh takbir terus 24 jam utawa bir di masjid. Ngoten niku. Seneni karo takmire berebeki tanggane. Ngoten. Terakhir takbir niku diwaca entake hari tasyrik tanggal 13. Tanggal 13 asar, nek wis maghrib wis gak oleh. Sunahe wis entek. Jadi nek dipun hitung mulai dina Kamis Jumat gitu. Kamis Jumat terus Sabtu Ahad Senin. Leres? Bener? Seta. Jumat terus Sabtu, tasreke Sabtu Ahad Senin gitu. Jadi leres. Jadi Sabtu tasreke tanggal 1 Sabtu tanggal 11 Sabtu tanggal 12 Ahad tanggal 13 Senin. Jadi Senin maghrib nika wis entek. Maghrib wis gak oleh. Senin maghrib nika sampun telas wekdalipun maca takbir. Cara maca takbir oleh napa mboten ya panggah oleh ae. Ning kula jenengan kudu iso mbedakne iki momentum sing berbeda. Aja panggah ae. Engko nek panggah malih mboten enten bedane, malih rasane mboten enten mengke. Rasane mboten enten. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, wis ngoten. Lajeng sing perlu kita perhatosaken malih, Bapak Ibu panjenengan ingkang kurban diusahakne sing tenan. Pada waktu wedhus napa sapine jenengan dibeleh, jenengan rawuh wonten masjid, boten usah dadak diceluki. Siap-siap. Soalnya ngeten dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam niki mboten kula gawakne hadise, keranten mungkin nek kula nggawa kitabe gedhi kaken nggih. Kaboten kula nggih nggawa. Pada waktu kurbane jenengan disembelih, panjenengan rawuh, tunggu ana sawangen. Nek mboten purun nyawang nggih pokoke enten teng lokasi ngriki. Syukur-syukur jenengan tunggu jenengan sawang. Pada waktu kurbane jenengan dibeleh, sadurunge getih niku netes tenggene lemah. Nek cara teng mriki nggih teng kowakan niku. Saderenge netes teng mriku dosane jenengan wis di ngapura dening Allah taala. Sadurunge netes kurbane jenengan ditampa dening Gusti Allah. Padahal wedhuse urung mati, padahal daginge urung didum, niku kurbane jenengan ditampa dening Allah taala. Sebelum wedhus niku mati sek nika kurbane jenengan dipun tampi dening Gusti Allah. Mulai maniman pada waktu kurban aja sampai jenengan boten rawuh. Bu, nek jenengan kurban wedhus napa sapi pada waktu dibeleh niku jenengan rawuh wonten masjid. Ngoten nggih? Ora usah dadak diuprak-uprak. Niki benjing Setu insyaallah rada isuk ae. Jam-jam 6:30 dan dimulai. Nggih. Ngoten. Para bapak, para ibu ingkang minulya, insyaallah ngoten niku dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing berikute kurban wis ngoten niku. Sing berikute Bapak Ibu rahimakumullah niki wonten pertanyaan nggih seputar kurban. Dek kapan niku tenggene video sing dikirimne kali sinten kula mboten patek paham. Wong ora salat kuwi mbeleh kurban oleh napa mboten? Terus wong ora salat mbeleh kurban kuwi sah napa mboten? Sik, mbeleh niku enten werna loro, Bapak Ibu. Mbeleh niku wonten werna loro. Sing nomor 1 mbeleh biasa. Sapi, pitik, wedhus, kebo dibeleh daginge didahar. Niku pokoke wonge
wonge agamane Islam sinaosa ora salat Ramadan ora poso. Ngoten pokok wektu mbelih niku muni bismillah, sembelihanipun sah. Halal. Pokoke napa jenenge urat sing enten tenggene gulune niku wis pedhot. Sinaosa wonge ora salat, sinaosa wonge Ramadan ora poso. Niku sembelihane sah tur halal. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sampun dawuh wonten kene Al-Qur'an, "Al-yauma ukhilla lakumut thayyibat." Dina iki wis ingsun halalake maring sira kabeh perkara-perkara sing apik-apik. Wa ta'amul ladina utul kitab, panganane wong-wong ahli kitab Yahudi, Nasrani. Ngaten, khillul lakum ku yo halal. Nek berdasarkan ayat niki lan niki kesepakatanipun para ulama, wong Yahudi, wong Nasrani kok beleh pitik, beleh wedhus, beleh sapi. Nek beleh terus muni bismillah, dibeleh tenan urat sing dipun maksud pedhot wi halal. Sah tur halal. Sinasa wonge Yahudi utawa Nasrani. Dipun terangaken wonten ngene surat Al-Maidah ayat 5. Niku ayat setunggal niku nuduhne dhateng kula panjenengan mekaten. Nah, wis niku sembelihan biasa. Sing nomor loro ne kurban. Kurban niku sing beleh ora kudu wonge salat, ora kudu wonge Ramadan poso. Terserah sing beleh sapa. Pokok sing beleh wonge Islam. Ning sing dadi masalah kurban niku beleh mboten padha kalih lintune kurban. Akikah niku beleh ya ora padha karo liyane akikah. Wonten lafat-lafat niatan sing kedah dipun ucapke pada waktu beleh niku berbeda dengan sembelihan biasa. Mula pada waktu beleh niku nek cara urutane ya maca bismillah dhisik, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Konta bareng ngoten terus Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ping 3 takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma hadza minka wa ilaika taqabbal min Johan Sidik bin Zainuri. Upamane lho Pak, upamane. Ngoten niku wau. Wis niku dibeleh klekek. Ngoten. Lah niki kudu ditepati. Ngujubne model ngeten niki sing kudu dilakoni. Lah nek mboten diujubne ngene iki kurbane namung dadi sembelihan biasa. Kurbane ora sah. Mung dadi daging sembelihan biasa. Lah sing inti tenggene Allahumma hadza minka wa ilaika taqabbal min sapa jenenge disebutne. Ngoten. Benjing wong lanang-lanang sing beleh wedhus kususe, sing kurban wedhus kususe, nggih. Nek benjing jenengan kurban jenengan beleh mboten napa-napa kula warai. Beleh dhewe kula warai, kaya Pak Topik barang niku beleh kiambak. Niki kula pun tumbas lading kalih istimewa benjing. Landhep insyaallah. Kula pun tumbas anyar gres loro niki. Nek muga-muga paringi sehat iso melok teng mriki. Ngoten lho. Soale manusa niku mboten ngerti lakone ngoten niku. Para bapak, para ibu, Pak Topik niku beleh dhewe. Loro niku beleh dhewe niku. Ngoten iso beleh niku marem. Napa malih mungkin nek sing mapane ndase kula kan kula dangakne rada kula untir kula dangakne ngoten. Niku beleh penak mengke sering ngoten penak. Ngoten. Wong wedok-wedok beleh napa mboten? Wan Bapak Ibu rahimakumullah, ning nek sapi jenengan paling ya rong wani. Paling sing wani beleh sapi nggih kula Pak Juki Pak Ajir niku lintune dereng lantun wae. Bapak Ibu rahimakumullah,
Mboten napa-napa. Wong lanang-lanang sing kurban napa kurban kagem piyanten sing seda benjing teng mriki dibeleh piyambak. Tak warai. Kula tunggoki, kula tuntun nggih Pak Topik nika. Kula tuntun masal iki nika nggih boleh dhewe ngeten niku. Para bapak, para ibu ingkang minulya, ngoten. Soale beleh dhewe niku ya kurbanmu dhewe ya belen dhewe nek iso. Lah nek nggih sing beleh kula berarti wakil kula. Mungkin mesti kula kei wakilan li Allahumma hadza minka wa ilaika taqabbal min Taufik bin Sujud wakilan li wakil dateng kula sing beleh kula beleh ni ngoten. Ngoten Bapak Ibu rahimakumullah. Wis mila jenengan mboten usah ragu tuku pitik sak piturute sing pitik potong ngoten kok sing wis dibeleh. Sing penting urate niki wis pedhot, sing beleh sapa wae. Jangankan wong Islam sing ora salat, wong Kristen utawa wong Yahudi mawon halal. Niki ayate surat Al-Maidah ayat 5. Al-yauma ukhila lakumut thayyibat wa ta'amul ladina utul kitabah. Utul kitabah ki wong sing dipun paringi kitab Yahudi Nasrani. Khilul lakum wi halal kanggone sliramu kabeh. Pun. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Terus yang berikuti enten pertanyaan malih. Kanjeng Nabi ora tahu kurban beleh sapi. Leres napa mboten? Ora. Mboten leres. Niki tenggene surat Al-Had ayat 36. Wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah. Budna niku loro, unta sing gedhe, sapi sing gedhe. Allah dadekke kanggone sliramu kabeh minangkani sya'airillah. Minangkani syiar tandha kebasarane Gusti Allah supaya sampean beleh kanggo kurban, lakum kanggo sira kabeh. Fiha khair budna sapi utawa kebo utawa unta sing gedhe kuwi khairun luwih apik katimbang wedhus. Kuwi ulama sepakat. Nenek sing ngomong kurban sapi karo wedhus diapi wedhus. Kuwi uteke mesti selewar, Pak. Ya mesti apik sapi to. Wong gedhe sapi ya anu. Apik unta. Niki dinten nek jenengan kepengin kurban unta pun enten. Wong bakul unta teng mriki pun enten. Regane paling ya sekitar 70 juta. Unta sitok. Tukane sapi oleh telu. Ya tukane sapi ae oleh telu. Wong daginge kadang cek akeh sapi, tur daginge ya enak sapi. Unta niku daginge rada kenyal, Pak. Sing wis tau haji, wis tau umrah niku tau ngrasakne. Ngoten. Khair fadhkuru smallahi 'alaiha shalah. Maka pada waktu sliramu kuwi mang beleh budena unta utawa sapi, aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Ngoten. Nek wis mari kok beleh kok openi fakulu minha panganen wa taimul qani'a wal mu'tar. Terus dumno kekno wong-wong sing bodho keluwen golongane fakir miskin sak piturute. Niku surat Al-Hajj ayat 36. Kula pinten-pinten dinten iki mempelajari hadis, kula maca hadis, siji wektu Gusti Kanjeng Nabi ketekanan sapi oke 163. Sapi 163. Sing dibeleh Kanjeng Nabi 63. Jadi Kanjeng Rasul beleh sekali beleh niku beleh sapi 63. Aja muni amoh jenengan. Lajeng sing berikutnya dibeleh Sayyidina Ali, sing 100 niku sisane didum beleh Sayyidina Ali, beleh Sayyidina Umar, dibeleh Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Ning sing dibeleh Kanjeng Nabi ki ambak niku oke 63. Hadis niku nuduh nek Kanjeng Nabi nate kurban beleh sapi. Wong Kanjeng Nabi niku manusa pilihan lho, Pak. Kanjeng Nabi nate beleh wedhus
kurban okae 1200 wedhus. Kuwi dibelih kiambak kalih Kanjeng Nabi. Rasa kula mbelih sapi paling niku mengke sampai hari tasrek entek. Teng mriki kadang 3 Al-Mustain, kadang 3 terus teng Tirta Udan niku sekawan. Pinten? 3 tambah 3 6 ditambah 3 10. Niki 3 dina nepeh. Teng mriki niki rasane lumayan Pak ngoten. Lah Kanjeng Nabi swidak 3 niku. Kira-kira wonge rasane kaya apa? Ngoten niku. Bapak Ibu rahimakumullah, apa mungkin alate sing rada ya landhep pancen nggih. Kula kepungker niku teng nggene Sri Ratu Transmart lantai 2. Kula ningali pisau sing biasa damel belih jagal-jagal istimewa niku lho. Niku sing merek Victorinox sak piturute niku regane 2.200.000 barang, Pak. Ngaten niku wae. Sing kula tuku wingi regane mung 200. Kula tuku loro sitek 200, sitek 250 ngoten niku wae. Karek sing sita engko kena digawe buka soalé rada dawa. Bapak Ibu rahimakumullah, nggih kenging mawon cuman mengke didamel napa mboten. Salintune niku kula tasih gadah 3 malih. Bijing insyaallah nang ngriki kula nggawa 5. Pisone damel beleh. Bapak Ibu rahimakumullah, pun niku pancen niku mboten usah diungkal wis niku. Mulai tuku sampai tinggi beleh niku mboten usah diungkal nek rega 2.200.000 sampai rega 3 juta. Teng Transmart niku merek Jerman, merek Swiss, merek napa jenenge? Swiss. Nggih, Swiss Jerman niku Pak sing kathah. Tapi ndek-ndek ngoten lho. Mboten dawa-dawa mboten. Niku regine awis. Sing luwih awis neh nek tulisane enten tulisane Arab. Niku regane awis neh. Sekitar 2.700.000 napa ngoten. Lah Gusti Kanjeng Nabi rumiyin mestine gamane ora kaya gamane Pak Ajir ngoten niku. Ngoten mestine nggih. Ora kaya gaman kula ngoten niku. Niku mesti gamane istimewa Kanjeng Nabi kok. Ngoten. Wong sing ngriki gaenan saking klaker niku mawon harganya di atas 1 juta Pak. Sing apik-apik sing didamel bahane saking klaker. Bering niku regane awis 1 juta lebih. Lah gaman sing digadhahi Kanjeng Nabi niku bahane meteor. Mboten baja ning meteor. Kaya kerise wong-wong biyen. Wong-wong biyen niku keris niku regane larang lho Pak, sapi sitok. Niku didamel saking meteor. Niku nek trimo jenengan grendone rampal niku. Keris-keris rumiyin. Soale dipun damel saking meteor, mboten baja, mboten wesi, tapi meteor. Bapak Ibu rahimakumullah, pun ngoten. Wis, enten sing nangkep napa mboten? Seputar kurban nggih, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Niki enten pertanyaan. Hewan kurban dibeto dateng masjid niku waras wiris sempurna. Nggih mboten dingklang sak piturute. Ning basa teko kene terus enten perkawis lintu-lintune terus dadi dingklange. Nek wedhus berik sampai sungune protol barang ngoten niku. Sing sering wedhus niku, Pak. Berik, ngerti berik to? Wis ruduk-rudukan niku lah adundas. Adundas wedhus lanang karo wedhus lanang. Ngoten niku hiburane wedhus kan ngoten niku wae. Niku sampai sungune niku copot ceklek. Niku sah napa mboten sah? Mboten napa-napa. Sing penting wis teko lokasi niku napa jenenge dalam kondisi tasik sae. Nek wis budal saka pasar buntute wis tugel ya aja. Ngoten niku wae. Pun sah, Pak. Insyaallah sah. Sae. Kurban niku mboten kudu lanang lho, Pak. Wedok mboten napa-napa. Wedhus wedok ya oleh, sapi wedok ya
ya oleh, mboten napa-napa. Mboten kudu lanang, ning diutamakan lanang. Soalnya nek wedok niku diharapkan mengke mana. Nek lanang ra iso mana. Nek wedok niku mengke iso mana, iso kadang manak ping 3, ping 4. Sampai wedhus niku kadang kala ya manak akeh. Ngoten niku. Kula rumiyin tasih alitan kula niku nggih tukang angon wedhus. Kula riyen duwe wedhus 3 niku mesti kula ngon teng lapangan Sembak. Roh Pasar Gringging jenengan ngidul sekedhik kiri jalan enten lapangan sakniki dadi stadion ngoten niku. Kula riyen angon wedhus teng ngriku. Kula riyen duwe wedhus 3, manak 5 mati kabeh. Anak yo mati, wedhus 3 yo mati kabeh. Niku tasih SD kelas 1 napa pinten niku. Angon wedhus kula. Biasa riyen angon wedhus niku. Wedhuse Mbah niku nggih kathah. Biasane engke nek sore sing ngon kula wedhus gibas ngoten niku wae. Para bapak mriki ingkang minulya. Enten malih sing badhe tanglet, nggih. Napa? Niku menawi beleh terus dienge-genge kok ora kena. Ternyata pisone ladinge niku kedul terus ganti lading. Kuwi sing beleh jenengan jewer kupinge. Nggih. Ngoten niku. Sing beleh jenengan jewer kupinge niku. Lho jenenge beleh ya dicepakne to Pak, ngoten niku wae. Dicepakne tenan gamane rumasane dolanan apa piye ngoten niku wae. Dicepakne tenan gamane diungkal tenan. Ngoten niku didemek iki landhep apa urung ngoten niku wae. Ngeten standare ngeten Pak. Standare pisau damel beleh niku nek dingge ngiris plastik ngeten niki kena, dingge ngiris plastik kena, niku kena dingge beleh sapi 2-3. Engko nek damel ngiris kertas tipis ngoten nika penak kena niku damel sapi 1-2. Ngoten standare. Lah nek dingge ngiris niku gak kena, wis aja dingge beleh. Berarti niku ketul. Kula niku nek ngungkal saking griya ngoten nika, niku mungkin kula jajal kertas tipis ngoten nika, sering kok penak. Niku mungkin kula damel beleh. Ngoten mawon kadang-kadang nggih beleh sapi sitok kena panase getih sapi niku lho. Niku waja enom kalah, Pak. Nggih. Wajane nek ngarani enom wis. Niku mungkin kudu ngungkal malih. Ngriki sing pinter ngungkal niku Pak Surono niku. Diungkal kali sinten malah mundak ketulik kula. Tapi nek sing ngungkalne Bapak Mas Adi niku landhep niku. Ngoten. Kula ungkalne Pak Kino nggih ngoten niku. Tapi nek sing ngungkalne duduk kapan niku sing ngungkal mbuh sapa niku? Jenengan ngungkal Pak nggih kula ungkale. Ngoten. Kula damel ngengek-ngengek malah ra karo-karoan ngoten niku. Bon, monggo nek badhe tanglet malih seputar kurban wis bolak-balik kita aturaken. Sik. Kurban dipendhet sekedhik dimasak oleh napa mboten? Kula kala dalu petuk hadise, Pak. Gusti Kanjeng Nabi mbeleh sapi 3 niku, lajeng Gusti Kanjeng Nabi perintah wis sitoke masakan. Terus dipun masak didhahar bareng-bareng sampai kuwahe duduhe godhokan daging niku kalih Kanjeng Nabi dipun minum. Ngoten lho. Dipun minum, diglogok penak-penakane ngoten. Maka mboten napa-napa jenengan pundhut sebagian dari dimasak mungkin didhahar tiang-tiang. Nek isuk sarapan sego pecel tumpang mboten napa-napa. Ngoten, mungkin siang tinggi dahar wong-wong niku wau dipendhetne sing saking kurban mboten napa-napa. Para bapak, para ibu ingkang minulya, enten malih sing dipun tangletne monggo. Nggih. Maksudnya niki enten pertanyaan, daging kurban dikekne wong sing ora Islam oleh napa mboten oleh? Sing penting sing Islam wis
cukup komanan kabeh. Kok isih enek turan sing non muslim kek ana. Mboten napa-napa. Ning nek urung enek, maksude wong sing Islam niku wau lintune isih urung komanan, ya aja dikeki dhisik ben oman riyin. Ngoten nggih? Mboten napa-napa. Oleh dalile enten-enten hadise enten lho, Pak. Hadise enten. Kula mboten beto niki. Enten malih. Nggih monggo. Masalah sikil karo ndas ya jane diopeni ya, Pak. Tapi enten sing sanggup ngopeni napa mboten. Nek ditumbas ya aja. Nek jenengan parene Pak Juki terus karo Pak Juki didol kuwi urusane Pak Juki. Kuwi urusane Pak Juki. Ngoten nggih. Monggo mboten napa-napa. Sing penting wis jenengan kekni. Sampun jenengan paringni orang tertentu. Wis sah dadi dheke wong lintu. Ngoten. Kula biasane nggih diparingi kikil, pancen kula seneng kikil, Pak. Aja nek nggih. Nggih, mboten napa-napa nek ngoten. Nggih. Tapi nek enten tiyang mriki terus ndi ndase tak kei dhuwit 50.000 gak oleh nek ngoten. Nggih. Enten sing purun ngopeni, ngeten jane, Pak. Jane nggih. Jane niku kikil utawa ndas niku diopeni benjingi kan tasik kena. Nek ndase sapi jenengan kene Pak Juki upamane sapine 3 jenengan kene Pak Juki mungkin karo Pak Juki didol kuwi urusane Pak Juki. Lha nek upamane jenengan ngersakne kikil kalih ndase wedhus terus diopeni benjingi langkung sae. Jenengan tukokne kompor jos nika, kula teng omah duwe sitok nika. Nggih. Gak upamane lho, Pak, ngeten. Kadang-kala kan wong ngopeni ngeropoke niku lho sing ora patek gelem. Sehingga malih kasiya-siya. Upamane kikile jenengan klumpukne ndase wedhus jenengan klumpukne sesuke nek enten sing purun bakar dibakar nek wis ngoten kikile jenengan tugeli cilik-cilik jenengan dumne neh utawa sing rewang sing jenengan paringaken dhateng sing rewang monggo langkung sae. Kula kadang nek bakar kikil nika ya wis benjinge pembene ngoten kadang-kala nembe kula bakar. Nek kepengin penak bakare jenengan sampuni riyin. Dadi diumbah nggih sampun nika bar ngoten dipepe nek wis garing dibakar penak cepet nika. Pun monggo wis ben digawa wong-wong nggih monggo kikile niku wau. Kula paling oke-oke ya 4, Pak. Kadang mboten usah mboten napa-napa. Soale kadang niku enten wong ngeteri kikil kula sak-sak ngoten niku kadang. Akhirnya kula duwumne tangga-tangga ngoten nggih. Kula paling mengke ya oke-oke ya 8 paling oke-oke. Ngoten mawon mengke kula tugeli cilik-cilik nek wis ngoten kula leboni freezer. Kadang sak wulan lagi entek kikil niku wae. Sing napa? Lah nggih kulit sapi wedhus akhirnya nyuwun sewu jenengan paring nih Pak Juki duduk opah
Ya duduk piye-piye engko karo Pak Juki dipun sade, kebijakane Pak Juki mungkin pripun pamane. Tapi ora nek dilek karo Pak Juki. Pak Juki sami bolo dhewe karo kula jenengan kan wis paham ngoten niku wau, ngoten. Wis ngoten nggih. Wis niki wis dilakoni tahun-tahun kepengker pisan. Sing ngoten niku wau. Napa jenengan ngersakne enek pembubaran panitia? Niku mungkin dasi wedhus jenengan simpen dhisik. Terus mungkin dimasak ya monggo nek enek sing gelem masak. Nggih ngower-ngower jenengan. Ngoten niku. Pun monggo kersa lah. Ya sing sekeca nggih diparingne. Loh, sing kepengker diparingne sing korban niku ndase nggih. Kikile sekawan kabeh. Oh nggih pun, nggih. Jane sing tepakne niku dibakar pisan lho, Pak. Dadi wonge karek nggodhog. Nah, enten sing sanggup bakar mboten? Engko tukane kompor sing anu nika. Alah mboten tak separo gas LPG niku mboten sampai separo. Bensinge. Dalam ya dikekne ngono ben diopani dhewe-dhewe wis. Nggih. Sampun kikil enak Pak sedep. Para Bapak Oh nggih. Tiyang setunggal. Wis monggo. Wis pokoke didum didahar kali manusa. Aja sampai diguwak percuma. Nek getihe niku jenengan cemplungi brantas ben dipangan iwak, nek purun. Ngoten. Para bapak kepungkur nika rada kula lancangi. Wedhus niku kula belih teng mriku karo Pak Jimalik. Nggih harapan kula Pak Juki bendang saged ngopeni sapine bendang rada cepet ngoten. Nika ngoten. Mila wis ngapunten kaya kok luwih apik kula adahi getihe kula adahi anu bak. Nggih to niku. Adahi bak. Wis pokoke sae tur cepet harapane kula jenengan ngoten niku wae. Sampun nggih. Wis niku urusane panitia. Nah niki ngaji ngoten niku. Nggih. Pun Bapak Ibu rahimakumullah, anggenipun kurban monggo kita niate ingkang sae. Gusti Allah niku mboten ningali semata-mata kurbane kula jenengan, tapi takwanipun kita sedaya. Muga-muga sing kurban taun niki dening Allah Subhanahu wa taala dipun paringi sehat walafiat, tetep iman Islamipun, anggenipun persiapan kurban estu-estu pikantuk ridho saking kersane Allah taala, lajeng berikutnya dipun ganti ingkang langkung kathah dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten niki pakalih Pak Darto disediani napa monggo. Mekaten menawi wonten lepatipun atur kula nyuwun ngapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.